Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni adli ridha ta'ala al-Fatihah. Ila radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila radiyal qudub syamil maqam wal ghawthil azam. Sultanul awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila radhi mursyidina Umar Rahana Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina ustadzina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadrati syaibi kitab tanbil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrar. Wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ceritake saking Muqatil Ibnu Sulaiman radhiyallahu an. Gandeng karo tafsire ayat Al-Qur'an dawuh Allah sing unine ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqu lil mujrimina ila jahannama wirda. Mongkodel dawuh, penduduk swarga iku bakal den giring yen wis teka ana ing lawang swarga. Padha weruh wit-witan kang ing ngisore ana sumberan loro. Nuli padha ngombe saking salah sijine sumberan loro mau. Hingga wetenge ora ana kotoran. Kabeh padha metu saking jerone. Nuli padha teka ing sumber sijine, nuli padha atus hingga jasate ora ana regete lan liya-liyane. Kabeh padha ilang. Arti kang mengkene iki yaiku dawuh Allah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Nuli den tekani unta bagus-bagus saking yakut abang. Sikile saking emas den tretes inten lan yakut. Kendaline saking mutiara. Nuli siji-sijine ahli swarga den penganggo loro kang umpama siji setengah saking loro iku mau marang ahli donya iki mesti padhang kabeh. Siji-sijine den dampingi malaikat kang njaga kang padha nuduhake marang panggonane ana ing swarga. Yen wis mlebu swarga weruh omah panggung dhuwur-dhuwur. Saking perak. Ngarepake saking emas yen wis teka ing omah iku den papak dening widadari-widadari kaya mutiara kang den sebar nganggo penganggo emas lan sandangan lan nggawa gelas perak lan piring-piring emas. Para malaikat padha uluk salam nuli padha mangsuli nuli mlebu yen wis weruh apa kang den cawisake dening Allah marang dheweke rupa perumahan kemuliaan. Nuli padha mudhun saking untane nuli malaikat hawadha ngucap, "Sira arep apa?" Wong iku padha ngucap, "Aku arep mudhun ngadhep marang olehe mulyakake Allah." Malaikat padha ngucap, terus mlaku. Sira bakal oleh apa kang luwih utama katimbang iki. Yen wis mlaku weruh omah panggung dhuwur-dhuwur saking emas, ngarepane saking mutiara. Yen wis marek omah iku den papak dening widadari-widadari kang kaya mutiara kang den sebar nggawa wadah perak lan piring emas. Nuli padha uluk salam lan ahli swarga iku uga mangsuli salame. Nuli arep padha mudhun. Nuli malaikat hawadha ngucap terus mlaku.
sira bakal oleh apa kang luwih utama katimbang iki. Bareng wis mlaku, weruh omah panggung dhuwur banget saking yakut abang kang jerone bisa ditingali saking jabane krana beninge. Nuli den papak widadari pirang-pirang kang nalika weruh omah loro ngarep. Padha ulo salam lan den mangsuli salame. Bareng mlebu dipapak widadari kang lolok mripate kang padha nganggo 70 penganggo kang siji ora memper sijine. Saben ros-rosane awake ana hiasane. Gondone banget wangine bareng ningali raine. Jerone rai ketinggal kabeh saking beninge. Ningali dodone ketinggal kepuke saking tipise penganggo. Ote saka nur lan weruh sumsume garis saking beninge balung lan kulite. Widadari iku ana ing jerone omah kang ambane sak pos pesagi. Lawange 4.000 saking emas. Ana lemeke saking emas katrides inten ngebahi omah iku. Ing omah iku ana bangku kang lemeke kang abane ing omah iku ana bangku kang amba lemeke padha karo 70 kamar donya. Yen wis lungguh kepengin buah. Buah iku teka dhewe hingga mangan buah iku. Utawa bangkune teka dhewe menyang buah iku. Iki kabeh ganjarane wong-wong sing kang padha ngreksa awake sange ngombe arak lan lakon ala. Iki bolak-balik ngene. Iki siji nikmat sing mesti insyaallah bakal didapat oleh orang-orang sing ketika ning donya ndekne menghindar sangka maksiat ngombe arak. Jadi pembahasan tentang ngombe arak ya. Jadi ketika kok enek wong ndekne selama ning donya iku gelem taat ning Gusti Allah. Apa wae perintah Allah dilakoni, sing diwajibno syariat ya dilakoni. Di samping iku ndekne ninggal maksiat apa wae. Termasuk ning kene maksiat ngombe arak ya ditinggal. Maka sampeyan ning akhirat, sampeyan ning swarga, ndekne bakal entuk nikmat sing gedhe. Dalam artian ya saking gedene awak dhewe gak iso ngira-ngira nek saiki. Jadi ning kene diceritakno entuk macem-macem ae. Entuk mulai entuk perumahan to. Dene bangunan sing kanggo ndekne dhewe. Entuk bidadari-bidadari. Bahkan entuk pelayanan-pelayanan sing bahkan sangat-sangat nikmat kabare. Iki bolak-balik ya nikmat-nikmat iku ya kudu sesuai karo apa sing awak dhewe kerjakan saiki. Intine nek awak dhewe nglakoni apa wae saiki, iku kabeh tetep enek balasane sok ben ning akhirat. Enek wong ndekne maksiat apa wae misal ngombe arak misal. Sampai ning akhirat ya entuk balasan sing setimpal mergo maksiat iku. Begitupun enek wong ndekne ninggal ngombe arak. Sok ben ning akhirat ya entuk balasan sing setimpal. Iki bolak-balik ya ana timbal balike. Ora enek sing jenenge ning donya awake dhewe nglakoni apa, ninggal apa iku sia-sia kabeh gak enek. Mesti enek balasan saka Gusti Allah. Sing apik ya entuk apik, sing elek ya entuk balasan eleke. Sampeyan ngono. Qala wa yusaku ahlun nari ilan nar. Fa idza danaw minha futihat abwabuha fastaqbal
fastaqbalathumul malaikah bima qami'il hadidi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.